Terong maneh. Wis ta lah, pokoke gak ono bosene ambek menu terong. Terong iki masih dimasak opo ae tetep juara yo. Dino iki aku pengen mangan terong bakar sing enak ngono yo. Terong bakar paling enak ditambahi bumbu koyo ngene iki yo. Bumbune ku gak digoreng, tapi disangrai apa ditumis tanpa minyak sampai kayak ono gosong-gosong titik ngene iki rek yo. Nek wis mari entasen pas uleken ambek uyah, micin, tambah ono gula titik, cek rasane tambah enak. Wis uleken sampai bener-bener alus kayak ngene iki. Nek wis alus, tambah ono santan kental, aduk-aduken lah. Iki terong sing dibakar mau ku kupasen sampai bersih. Nah, ben tambah mantul dik ini tak tambahi teri nasi. Gorengan sampai garing. Nah, terong sing wis mari dikupas ku mau penyeten nduk sambele. Boleh kok temenan iki rek. Wis mari ngono terine piur-piur ndukure sampai roto. Wis ini tok ae gade iwak maning wis enak wis luwek kok. Nek gak percaya jajal. Gak bosen-bosen bendino takon masa opo. Apa maneh sing ditakoni jawabane terserah. Wis timbangane darah tinggi. Ayo kene ndelok dapur lagi ae. Ono masakan sing gampang tapi jamin luwek kok. Ya wis pertamane ya lombok ambek bawang ku mau diulek-ulek. Mari ngono gorengno tahu. Wis tambahno kecap diunyet-unyet sampai roto kayak ngene iki. Pas tahu gorenge cemplungno penyeten kayak ngene iki. Wis luwek kok kayak ngene ae. Sik tambahno sayur sing garakno suweger yo. Iki aku tuku sop-sopan wis murah-murahan ae lho, sop-sopan bungkusan iku. Tambahno sosis cek arek-arek tambah seneng. Terus uleken bumbu sing wis tak tulis iku sampai alus kayak ngene iki. Mari ngono tumisen sampai wangi. Nak panci liyo nggodhoko banyu sampai mongkal-mongkal. Terus lebokno sayuran sing atos, semasak sampai empuk. Nek wis sayur sing empuk-empuk kelebokno, wis tambahno bawang goreng. Wis luwek kok wis siap disajikan. Tambahno iwak maning nek awakmu duwe cadangan iwak. Nek gak duwe semangan iku tok wis enak rek, asli.